Bingung e. Remi wae yo. Timbangane meneng wae gabut. Ya yuk rame lah. Ya wis dang, coba. Amine. Coba. Ya. Motor samun ke ono wong. Kong. Wah, ini regong nih. Sampe dukung kabeh. Jeblok. Nah, iki lotek iku dene raine. Salah kok. Ya kawan. Gantenan ya. Kabeh. Ah. Ojo seneng meneh kok. Kan mau ki. Wis ki. Wah, yo wis ya. Rasanya ya wis. Ampuro. Setan, kertu opo ane jene. Wis, kok piro doan? Mangku. Piro we? Oke. Gong. Kamu nih. Dane ganggung-ganggung wae. Jeblok meneh. Nah, iki samun. Terus pakai tekan kebe. Ya, mantap. Ket mau kok kalah terus yo. Masih rai kok badut ngene iki. Lah jane kowe iki sedolan kertu apa ora? Ya saking pintere. Sing aku ge ra semangat wae kok. Gayamu lah mun. Ngomong wae ra iso. Lagian ngopo semangat-semangat barang. Wong dolanan kertu kok. Ya jelas ra semangat lah. Wong ora ana duwite kok. Nek ana duwite kan yo aku semangat. Ah nek mau ngene-ngene iki apa kalah dicoret. Menang ya ora oleh apa-apa. Wis mending kabeh tak tanah saiki duitan wae ayo. Alah, gayamu lah mun kok kabeh-kabeh ketut wae. Oh, aku ikut tuh wae kek njaluk arep ketetelan barang. Songong iki anake. Wis gariwani pura. Duit piro sih kowe? Gayane ngejaki totoan barang. Ki 100. Alah, gur 100 tok ki apa? Alah, kariwani pura. Main cilik-cilikan wae. Sampean banget kowe iki. Dadi lah, yo wis timbangan nyangkem wae kowe. Oke, dadi. Dang, bagi kertune. Sisa tuku. Tumbuk sih. Oke, siap. Oh, nggih duitku. Oh. 100, weh. Eh, Wis, wis burung. Broke kabeh ngene. Wis. aduh, njupuk akeh ya. Engko jeblok siji. Wah, konku yo jeblok kabeh. Adene kok kertune jeblok kabeh. Halo, aku Gong. Kowe deloke kertuku. Gong to. Kandhani yo. Aku iki nek duitan ki menang. Lumayan ki 400. Lah gak mulah mun menang semono wae gaya. Anjir ora trimo apa piye? Yang penting aku menang kok. Lah kok nyolot to mun? Aduh mah piye? Santai to. Piye ke? Apa to? Apa iku sebut? Ya apa? Ini sampeng gaya nyolot malah. Nyolot piye? Lancen sira-sira kuwi padha ora iso dolanan kok. Oh alah ngono. Wis padha ora wedi karo hukum apa piye? Nek wis ora wedi karo hukum tak telepone polisi apa piye? Ben ditutup penjara sira padha wae. Lah kok tekan polisi barang lek. Wong masalah sepele ngene kok tekan polisi. Sepele raimu.
Kowe kok ngono kuwi judi, iso kena pasar ira, masuk penjara. Tuh, ya aja le, yang menuruti limun kok. Alah intine padha wae wis, padha wae judi kuwi ngono. Wis saiki milih padha bubar apa njaluk dilapori polisi. Wis balik mun judi. Ah, yo emane mana? Mas menang ini oleh 400 kok. Masa ya aku kan balik duite, aku wis kok ngene iki, aku ya rugi lah. Oh, nek ngono carane ya wis tak telepon polisi. Aja, ya wis lah tak balekke duite. Nah. Nah, ini. Nah. Ya wis saiki padha bubar wae ora bali. Ya, babar ah. Wah. Ya, bubar. Iki Lah kenapa nama nang kene? Bubar ora? lah kon bubar nanti jale. Lah iki omahku piye jal? Oh iya ya. Lali aku. Sikak iki wis menang duit akeh. Aku kon bubar. Ah wis lah. Dua lah ini. One hour later. Limun kayo. Oh, bocah dalane ngono. Parane wae lah. Limun. Oh, pokoke ngene. Nggoni banyu apa piye? Banyu ditunggoni. Bocah ki ngopo rene-rene. Wah. Ya. Banyu langit atau banyu laut? Itu banyu embung lah. Itu banyu langit. Langit cerah apa langit mendung? Sikak nih bocah. Langit yang tinggi. Tinggi sedang apa tinggi banget ih? Iki sehat po rajane to, Mun? Sehat jasmani apa rohani? Kicah kesambet po ya. Wis kene sih ya. Tak golek pertolongan. Pertolongan pertama apa kedua? Pertolongan gawe ngubur kue. Wah. Gede ya. Kawus lah. Tak kerjani. Le. Gawat le. Buat nopo ane to? Dari wong tuku wae. Nganu le, kae limun. Anu-anu apa jane? Anu-anu gendah. Kae limun kesambet. Kesambet setan kok kesambet duit. Tak antem mriko lho le, melu-melu. Lah jane iki nopo to? Takoni bener-bener kok malah. Wah, buah. Wis lah, yuk melu kok. Kae limun sambet ning mbung. Saya ngomong tolong ya. Balik tenane bocah karo Kiki meneh. Cocok kerjaan sisan. Kali. Bener wae ro. Biasa wae cah ngono kok. Alah, kae jajal cedek daerah. Mun. Sono apa nang kene? Mancing yo. Tak ada bayane lho. Mancing cewek apa mancing iwak? Ya mancing iwak lah, mau nang lembung koyo ngene kok mancing cewek. Cewek enom apa cewek tuwek? Wah, ngajak gelut nek iki kowe iki. Goblok, wong kesambet jadi gelut. Sampai tenan kowe cah kowe yo. Kayane sih ngono, Lik. Yuk piye iki? Males aku ndak takon-takoni pake. Yo bingung. Tak mikir sih, Dok. Oh, ini wae. Tawangi.
Wis, yo gas Lik. Mari ramari yo luweh lah. Ini wis usaha. Wis ayo gasok. Kan sing tak andani. Foto. Tak andani ngatek sih. Assalamualaikum, Assalamualaikum. Jangan semua. Pembok. Lihat ngerjani malah dikerjani.